Ora dodolan mider timbang gabut duwe telo pohong 2 kilo, ayo digawe cemilan ae. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dino iki aku duwe telo pohong 2 kilo, eman-eman lek tuku dhek ingi, ora kelakon ape gawe panganan. Saiki ape tak gocek isih, ape tak gawe ceriping utawa keripik singkong nek cara bahasa Indonesiane Cah. Nek upama kowe duwe telo kaya aku ngene iki, penak mbok gawe cemilan apa Cah? Jane iki aku tuku wingi ya karepku ape tak gawe gethuk mawur, ning aku wedi nek ra medhok dadi wis tak ceriping ae. Telo kurang kilo tak oceki kabeh iki engko saulihe yo ape gawe cemilan dhewe ae ora didol. Ngene iki mbiyen simbokku gawene yo gawe ngene disetor-setorno ning bakul-bakul, tapi krana wis tuwa dadi tenagane wis loyo yo wis prei. Pesone ape nggo ngiris ceriping kok ketul leren dikosek dhisik yo Cah. Kowe nek ngosek gawe ungkal utawa ngene ae. Kowe nek bingung ngosek ngene iki wis iso dadi alternatif Cah nggo kosekan. Tak kosek landhep siap ape nggo ngiris. Engko rak watake ana sing takok, "Mbak, kenapa ora nggo irisan ae utawa parutan keripik?" Jane iki aku yo duwe Cah, naming wis suwe gak tau dienggo dadi tak yengen. Tapi aja kuwatir, ngene iki wis ahli. Masih yo ngiris manual ngene iki tetep iso ngiris tipis-tipis. Ngene iki biyen aku gawe ngiris ambek mbokku sampai 10 kilo lho Cah. Telone bar diiris tipis-tipis langsung dijegurno ning banyunan ngene, direndem nganggo banyu yo Cah. Ben saripatine ngendhep, engko nek digoreng ben ora kantil. Wis bar lek ngiris kabeh iki langsung ae siapno bumbune gawe nggo bumbu rendeman ceripinge Cah. Yaiku bawang, kunir, jahe kencur, umbar jinten karo godhong jeruk. Ampe diulek kae uyah sithik ben genah lek ngulek yo Cah. Ulek sik sampai lembut. Bumbu rendeman iki bumbu serbaguna ya iso gawe marinasi lan bumbu gorengan. Nek wis lembut aja lali tambah yobat masak sithik, terus ulek neh sampai rata. Wis bar ngulek bumbu, ayo langsung ae iki aku kas geni ape nggo goreng ceripinge. Jane iki mang pawonku yo bar kebocoran Cah, mergo udan deres. Iki engko dadine kas geni mbuh angel mbuh ora yo. Ben ora angel iki tak sori solar sithik ben kenek gawe empan-empan. Terus iki gawe cethik genine aku nganggo kresek kaya ngene. Disumet terus mekan langsung dilebokno pawon yo Cah. Alhamdulillah kayune garing dadi cepet murup. Nek wis mekan langsung ae tumpangno wajan, aja lali wajane dikeki lengo. Nyambi ngenteni lengone panas, iki ayo ngudek bumbune sik. Iki dikeki banyu sithik yo. Diicipi nek kurang asin tambahi uyah, terus direndem irisan ceripinge. Tak persingkat ae iki lengone wis panas, langsung rendeman ceripinge dijegurno. Eling-eling yo Cah nek jegurno ku aja kaken, engko ndak ora garing-garing utawa ngempel. Singkat ceritane iki ceripinge wis mateng. Langsung dientar, agek mateng langsung tak icipi. Lho, ceriping wis mateng, kowe gak kepengin? Yakin ceriping iki gurih tenan. Nek kowe njajali mangan sampai moh leren